Aku ki saking sayange karo kowe kok arang-arang lho piye kok diapit sinden ngene iki nek kowe. Pun lek gong kek bubar. Lek gong bubar-bubar piye? Atresnani sing nanggap isih cakilan barange. Ki lho cakile wis dandan ket mau. Wah, malah wis cakilan nang jero ki lho. Dan kowe iki senengane. Karena nek ngene kepoyo lho. Apa? Kepoyo? Urung. Urung. Ayo urung. Tak kira nek wis e. Delok nah ketok. Aku dadak omong tatin wis. Kok lapor aku ngapa? Ale takon riku. Ora, kok dadak omong tatin wis dirone. Maksudmu kon ngeterke ya? Oh, ketoke mboten. Kok ketoke mboten apa nek upama tatin gelem piye? Kula wegah lho. Alah gayamu muni wegah. Kok bahaya nang kok nek. Lah ngopo? Ayo mbuh.